Dijunjungi ngene lho, Mas. Piye, Mbak? Heeh. Nah, ngono. Kris lek cowoblok tak sowablok. Dijunjungi ngono lho. Bisa, jujung ngono ora apa-apa kaya ember. Kene janggutku lho. Kena intuk-intuk arepan. Ora apa-apa kaya men. Ora apa-apa kepiye, ora penak to aku. Oh, piye? Dian. Terus kowe srisik tis, alus lho kowe joget kan pinter. Babu. Ya. Jane ati. Kaya ngene iki lho. Jogete tenan iki. Guru joget. Wah, iya. Jogete kaya ula dumung ya, Pak. Loh, Maksudnya kocapo ulone iki arep mangan kodhok ngono lho. Kodhoke sedan. Lha sapa sih ning kono kok ya Aku. aku. Terus Kaya ngene wong nandang asmara diajeng garwanipun tiyang kathah Yayi. Garwanipun Kakang. Oh iki yang gleleng iki ya. Ali. aja tiang. Kudune setia kok nek wong akeh kok ya. Garwanipun Kakang Yayi. Cih, Kang Mas. Wah.